Neng. Hebat tenang kok saiki ya. Matur suwun ya, wis diterke. Anu ning Surabaya iki, rekaman. Misal aku sesuk terkenal dadi wong sugih ngono lho. Aku dajari nggo mobil nek tak tuku nek di duit ya, Bang. Siap. Nek wis sukses. Siap. Jan hebat tenan. Aku salut karo ring. Tak warai sa. Diwarai. Pantunnya apa? Aja rondo meneh mau aku nek rondo. Sik perawan-perawan. Rek teng sing perawan. Ring, ora tekan-tekan iki Surabaya. Aku sih ora sabar arep nyanyi. Nek wis dadi artis, Ring. Aku pengen tuku mobil. Aku tuku meneh ya, ya bisa pas kowe dodol greng pengen tuku motor apa ya? Ninja. Pengen Ninja. Meneh ya. Aku apa meneh ya, Ring? Geng. Geng ora seneng aku. Oke. Okay. Tekane kapan jatuh ora dengan dosen mabuk aku. Tengku mabuk. Ya, paling ora setengah jaman. Kira-kira iki pantune apa aja rondo meneh lho. Aduh iya. Sing perawan. Enenge yo rondo. Wis seneng rondo apa kering? Seneng rondo. Ya. Mergo apa ya? Nek apa itu? Rondo iki genah statuse bisa ta. Wah, iya. Genah, nah kuwi mesti kepegatan. Oh. Tapi nek nek sing isih perawan, lah kuwi yo yo nek ijek perawan lah nek ora. Kuwi sing aduh cungkring jan. Heeh, betul. Ya wis iki urung tekan kene tak turus sik ring ya. Ya wis turus sik ana aku. Beh, iki apa kering? Tuku bensin. Lah kok ora ndek dhuwit keringe utang nggo namu sik ya kering. Utang sik ora apa-apa. Heeh, sesuk nek misale aku dadi wong sugih sesuk tak gaweke pom bensin kok kayak isinan dhewe rasa bayar. Ya kering. Ya, siap. Utang sih ya duit ya. Pisan sih nulung aku. Dedut, jare kowe arep dadi penyanyi. Ah iya, mesti. Ya aman lebu aku tak krungu suaramu. Heh? Tak krungu suaramu. Ya, aku nek nyanyi kudu nggo kacamata isin aku nek kacamata. Oh, iki nek kacamata nek kacamata. Ya. Sing ada urung ring. Walah, bagus. Oh, iya. Wis. Lah, ndi ada kondone? Ada kondo ya po? Apa? Ada kondo mik. Sana ngelai lah. Apa pun. Percuma rano kunane aku re bareng karo kowe. Iki tenanan ora tenan. Iya. Apa aku disalahke? Tanpa nyawang awakmu dhewe keren tok ring. Percuma rono gunane aku urip bareng karo kowe. Apa aku mbok salahke? Bisa nompo urepku wes banget rekoso awan wangi aku kerja mbok anggap raono guno sepurane aku pamit lunga tulung sepurono no aku wes ra iso nompo urepku wis banget rekoso awan wangi aku kerja mbok anggap ra ono guno sepurane aku pamit lunga sepurane aku pamit lunga. Kok di anu lho, Kring?
sukses ya. Tak dungake sukses. Selalu ngarepmu iki ya. Ya. Lancar iki. Ya.